1, 2, 3, 4 English speaking all sans iku Mandarin. In 2, 3, 4 Holland spreken nek tong 2, 3, 4 engkok ngocak medur. Asik. Siji loro telu papat limo sak teruse basane wong wot garu. Panase ra kaya ngene ya wis katon bentere suryane sakrenane sak wong ini mung ngrasake panase kaya larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan angin silir karuan tone wis larang udan temon yen awan golek yup-yupan ora betah awane panas tenan tandur-tandur keguningan katone wis larang udan temenan. Hey! Dewi Jaya Song. Panase kok kaya ngene ya wis katon bentere suryane sakrenane sak wong ini mung ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan saben dina mung tansah keloyongan angin silir ra karuan tatone wis larang udan yen awan golek yup-yupan ora betah hawane panas tenan tandur-tandur keguningan katone wis larang udan temenan yup-yupan ora betah hawane panas tenan
Mas Kriting duwe bojo lemu bolak-balik dibanting pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula peranan wanita tulur perlu peningkatan supaya cukup gak kego rangan cukup sandang pangan omalan panggonan uga iso cukup syarat sebagai wanita pendamping suami ngatur rumah tangga luwe gati mulung duwe anak kudu diwatesi supaya iso nyekolahno sampai perguruan sing nomer siji mendampingi suami tumrape kabeh para kaum putri kanthi rasa tresna sejati iku kewajiban sebagai istri sing nomer loro ngatur kelahiran aja sampai kliwat teko ukuran kudu dicocokno karo penghasilan senadyan anak loro pokok cukup pendidikan mendidik putra putri sing nomer telu dewolang pinter jo sampai keliru semangat belajare kudu terus dipacu iku sing diayahi dene kaum ibu. Ayo Mas. Sekali lagi. Jor. Ngene tok iki nek gawe bayar sepeda. Gak kau menit tagihan dredeg ae. Ayo Mas. Wis bengki. Kalem-kalem ae. Gena-gena pokoke pernah. Alon-alon watone kelakon. Kesusu-susu sapa sing disusoni.
cilik banyune banter nek kali gedhe mari kebanjiran aku sik cilik diwulang pinter bareng wis gedhe dadak rabi siji sik rumangsa kurang aku rabi loro malah kebeneran sebab bojoku seneng golek penggawean aku cuma nono turu lan mangan bojo loro sik kurang ae delok arek saiki ci ayu-ayune rabi loro enteng sanggane ngono iku pinter nyambut gawe bojo loro sik rumangsa kurang sebab bojoku seneng guyonan nuju gegeran ngajak semayanan aku ditawur dicemplungno juglang enak kopah-kopah ngono jenang selo ngapuranta bile lepat nyuwun sapa nek ditinggal awe-awe putih wijaya ibu rahane koncone akeh nang Jombang kampunge sengon lemah geneng akeh wadine toto gak sambang nek kirim ingon nek gak seneng opo mestine ali-ali tinumpang kasur ngiling ngono larang regane aja lali pahlawan singku aile ngono perjuangane iki ana arek gak patek ganteng kulitane ya rada ireng oleh joget sampe metenteng tibake pancen tau gendeng dong tak tok ting tok dung dung ne nane ning ting tong tak tong ting tong tu nang teng nang ting nang ne nong ting trung tu dak dak tu ning cinta oleh saweran kok iki kate lapo kok iki lapo wong tabuhane wis entek kok sik joget ae lah sing badhok tabuhan ya sapa lho gamelane kula wis leren wis mandeg kit mangi ya leren ya mandeg panjamu remuk ancene lho wong panjamu ono remuk sing nabuh aku kit sore adane kalau ono remuk lah panjamune gak remuk lah gak dopro lho kok mlaku kon gak ono panjak apa iso nyambut gawe kon ya iso lho nyambut gawe apa lho sembarang aku keruk pasir ya iso. Alah, wong kono gak kluget-kluget ngene iki ya gak oleh duwe. Jare sapa? Ya jareku lho. Alah jaremu. Wong aku masih gak kluget-kluget iso oleh duwe. Lah, kok iso kon masih gak kluget-kluget masih gak nyambut gawe nang gone ludruk kene iki kok iso oleh duwe? Oleh duwe teko ndi kon? Ngemis. Aduh, Mbok. Ya bener ae cocok mbek praene. Lah tumon kan ngemis ngene. Lah ngemis apa? 11 Mas. Oh, persis kon dat. Rumah samu aku ngene iki lapo. Kejoget. Kendeng nggawa garu didore joget wong kene ngerti gendeng. Lah. Oh, nandak paling nandak. Nandak lah lapo ya memang tayub. Oh. Duduk ya? Enggak. Oh. Beso lek. Beso iku kuno wonge wis entek. Lah kok kluget-kluget ngene iku lapo? Ndelek dhuwit jagane arisan menesuk jare. Wong kon duwe utang kok mbok omong-omong nang karo wong kuat garu lho. Lah apa? Rumangsamu wis kebeneran ta? Lho, ancane lho wong kene iki wis umum nek nang Mekar. Wong kene iki umum duwe utang Mekar kabeh. Wong kene iki nek prasaku gak duwe utang Mekar dak wong kene prasaku. Mu saiki duwe utang Mekar meneh iku. Saiki guyuku kepeksa. Lho, kok iso kepeksa? Lah meneh apa lan retek nang kontane gak ana dhuwit, jagane mbenak. Nggih ta. Nggih ta, Bu. Mekar. Sing Mekar guru dibalekno mben syariah. Alah.
Syariah ya? Iya iya. Lah, nek rebo. Lah iya rebo iku Syariah. Nek kemis. Kemis iku ya mingkem. Kok iso mingkem iki lho kalau dhuwit ta. Balan apa lho bang kemis iku gak ono. Gak ono ya. Gak ono Senin, Selasa, Rebo. Ajen aku gak tau utang makane gak ero. Ya mesti ae. Wong urip nek gak duwe utang, masalah nyambut gawe kurang akas. Kok iso kurang akas sih lho? Lho ya iya nek duwe utang jagane meneh gak ono gopo kerja. Lho gak masih aku yo nyambut gawe yo bergas. Ha. Nyambut gawe ruso. Kayak apa? Iki tak gawe mangan tak gawe saben dina. Lah ndelek dhuwit. Ndelek dhuwit. Lah iya. Iya tak gawe mangan. Masih aku kerja ya ndelek dhuwit. Kok gawe apa? Lho, digawe nyaur mekar jare bojoku ngono. Oh, pungkasane kon niku utang curhat nang wong-wong kene cek disauri ngono ta. Wis akeh ngomong. Wong kene ki nuwun 1000. Lho, ya gak ono nek 1000 nek 2000 ya ono. Nek dina Senin wong lanang-lanang kene ndase bodo puyengen. Lah kok iso lho? Kok wong lanang-lanang nek dina apa? Senin. Sirahe ngelu, sirahe puyeng. Sing ndare puyeng. Lah kok iso mergane apa? Lah sing wedok njaluk dhuwit gawe bayar mekar iku apa? Selasa iku. Iya iya iya. Iya. Ya apa nek njaluk, Dat? Pak, duwike. Eh. Kae apa sih mbokmu? Wah. Karo Selasa gawe bayar mekar dikeke palek. Gawe nyaur palek. Iku nek Selasa. Iku nek Selasa. Lah sing mek cemu-cemu. Mek cemu-cemu tok. Iya. Lah sing Rebo. Lah nek Rebo iku akeh wong lanang-lanang kene kena stroke ngono. Lho kok iso sampe kena setruk iki lho? Dina Rebo. Dina Rebo wong wegare ku nek njaluk sing lanang nek dina Rebo nyenggrok. lho nyengrok ya apa, Det? Wah, Aduh. lah apa sih, Bu? Duwe. Lho kok kasar temen, Det? Lho, dina Rebo iku gak kena disemayani. Gak kena disemayani ya. Sing lanang jawabe lho gak banter. Ya apa ya? Wis entek gak ana duwe. Kok iso persis wong setruk temen kon. Iki bengi Bu Dewi Jaya main nggo Kampung Wegaru. Kampung Wegaru, desane Pucuk. Desane Pucuk mangkane ndukur dhewe. Iya metit. Metit jenenge Pucuk. aku menek. Loro bangsa bu kon niku. Wis aja kakek ngomong. Lah iya terus. Warga Wegaru ketara kabeh sayek saeka praya. Bebarengan bangun desa. Iya, iki berkat pamonge. Oh, berkat pamonge. Termasuk Pak Polo, ya Pak Lurah. Bahasa Inggris sudah mengatakan Ya apa, Det? Armstrong leadership. Artine Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Oh. Kon kok pinter, Det. Aku mangapalno 2 minggu dadi. Tak pikir kon yoro bukan sade kapal. Makane tak lem iki Pak Polo kene Iya. ambek penduduk iku selalu ngayomi. Dasare ganteng berbudi bawa leksono. Iya, Pak Lurah ya ngono. Pak Lurahe. Ah, iki nek kok kampung kene khusus lho ya. Wong kampung kene. Pak Polo nek wargane khusus duwe utang mekar langsung krungu Pak Polo diparani. Lho, disauri ta? Didugang kok tatake. Be disauri ta. Amalah gendeng sini-sini. Pro rakyate utang bene disauri ta terus ditukang. Empun Kok kuwatir. tega? Pak Polo wau empun matur kula. Ya apa? Abah iki. Oh, iya. Kandhanono wargaku. Nek duwe utang kene aja kuwatir. Kabeh disauri Pak Polo. Disauri Pak Polo kabeh. Iya. Kon kok sampai kenal Pak Polo iki lho? Lho ya apa sih kanca ki? Kancamu plek kentel. Lah kepedelek kepethuk kok suruh kok tandani. Lah apa nang kene suruh Pak Polo nang kene Delek suruh? sapi jagane kurban. Kurban sik tange kok ndelok sapi. Iya, digedhekno. Lah nek Pak Lurahe beda. Oh Pak Lurahe iki Pak Lurahe. Angkatan mbak aku. Sak lho kok iso sangkatan mbak awakmu? Lah. Aku kuliah dadi situ. Kapan kon kuliah? Kok sampai gembul Pak Lurah iku lho? Anane aku kenal Pak Lurah. Iya. Pak Lurah iki dadi lurah iki. Beda manajemen. Oh beda manajemen. Nek Pak Lurah? Pak Lurah njukup manajemen karo administrasi. Administrasi iku Makane jurusane. dadi Pak Lurah. Makane Lah aku Pak beda Lurah. jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njogo jurusan dawar Balong Panggang. Gak ngono Temen nek. yo aja guyu yo. Gak ngono kon iku supire bis ta kon iku. Temen. Kok jurusan hukum ta opo ngono lho. Teko dok dikek mangan. Dikai mangan, enak-enak mangane. Lho. Mele-mele prasmanan. Ono jangan ledek. Aduh. Jangan ledek ku jangan sing ya apa? Sing pedes iki lho. Sing ono tewele ono ikune ta. Iya. Ku jangan lodeh. Jangan lodek. Heeh. Tewele kurang mateng aku mari mangan potong sebawah. Mulane kok rada alot iku mau. Tapi enak kok, enak. Iwake ana iwak banteng. Kok iso iwak banteng sing opo iku? Sing teko tambak diris.
Bandeng goblok. Apa? Bandeng. Bandeng tak banteng. Wis iwak bandeng iku lho. Ngundang iwak leli. Iwak leli apa sih? Sing ana patile lho. Sing ana sungute iku. Iya. Lele. Lho capi ku lele. Apa yuk? Lele ku sing gedhe nek cilik leli. Ana sing cilik bungkasane. Ya, kok tak kandhani. Sakjane aku kepethuk awakmu iku mau mangkel. Lah apa sing mangkel kepethuk kancane kudune kan seneng bahagia. Kok iso mangkel. Kepethuk awakmu. Kepethuk nang ndi? Kon ngajak nang omah. Iya. Aku kok lolono jare aku goblok. Lho dasar keporo nyoto, Nek. Aku gak roleh. Iya lho. Bengi iki tak buktekno nek pinter aku timbang awakmu. Lah Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Tak takoni jawaben ya. Lho iya. Kon kate mbadai aku. Iya. Silakan. Dasare Apa sebabe wong wedok-wedok iku nontok kok kudungan, Oh. sing lanang-lanang kok kuplukan. Cek ne sopan. Kurang sopan mbokmu sing bungku kok liwat. Oh, iki menandakan wong kene iki muslimin lan muslimat. Alah mustajab ya gak apa-apa. Katok ampun karo. Hmm. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nontok ludruk gawe godhong nek wong lanang kok gawe kopiah utawa kopluk? Mergo ndase korengen. Aduh. Kon kok sampe nginceng teko koreng-koreng iki lho. Aku sing metane lho. Badia. 1-0. Lah badan blakrak, badan sing temen sing nyes ngono lho. Temen ah. Iya. Nggo tengah alas. Iya. Putih cilik belenduk apa? Kinjeng, Kinceng ya soklat. semut, Semut ireng cilik, merutu, merutu tambah gak sepira ketok. keranggang, Keranggang nyokot kakekmu kuno ah. katok gak roh, ampun. Apa badamu, Mang? Cilik, Cilik. putih munduk nggo tengah alas. Apa iku, Det? Wakaji camping. Lho. Kok iso wakaji camping sampe tutut alas-alas iki? Lho ancane saenake sih. Liyane. PT apa ndase nggo buri? Oh, PT Wale. PT Wale ku lare. Oh, PT Babon. PT Baban iku wedok ta. PT Horen. PT Horen tak dibelek. Katok karo. PT apa sing apa, Mang? Ndase nggo buri. Ndase nduk mburi ayo. PT dikempit gawa nang pasar. Oh iya ya. Yo apa pernah gak nempel PT? Iya ya. Kok pinter kon timbangane aku. Kon ro laut. Roh. Apa sebabe banyu laut ku asin? Oh, iku ancene filosofine banyu laut iku ya asin, Det. Kemelitik filosofi. Lho, pancen banyu laut nek iku ya asin, Det. Kok tau jegur. Katok karo. Apa sebabe banyu laut kok asin, Det? Mergo didilat. Lah nek gak didilat, iku ya gak asin goblok. Aku mau pinter, kono kene kok goblok aku. Sakjo gembul aku lho goblok. Padha kuculuke kasane. Situngkas. Sitongkas terakhir. Kon ro PT? Ya ngerti ta. Teleke PT jenenge apa? Lantung. Teleke PT apa sing gak mambu? Oh, teleke petik sing garing. Garing ambune ya ngaluk-ngaluk. Teleke petik sing teles. Teleke PT sing teles nek kok ambu tambah sengak. Oh, iki paling sing mamel, sing mamel. Sing mamel iku ancene kok ica-ica. Ampun karo. Ampun karo. Teleke petik apa sing gak mambu, Det? Teleke PT dipoto. Tuh. Ya mesti nek digambar nek diambu ya gak ambu. Teleke PT dipoto ya gak mambu. Gantian. Saiki pon tak badai kok. Pon kudu iso njawab. Gak iso njawab kemplang boto wong kene kok. Sak karepmu. Nah iku mengenai badan-badan wis umum. Iya. Saiki mengenai singkatan. Iso kon. Sembarang. Temen aku. Iya. Saiki nek P1 apa, Det? Dilarang parkir. Ono maceme loro. Iya. Apa iku? P sing nomor loro. P sing nomor 1 dilarang parkir. Iya. Sing nomor loro. Iwak P. Iya. Ya, nek Sing biasa mangan iwak P lho. iya iki sing arep goyo. Masih sengak ya enak. Akut mang. Iya. Koyo wong gak duwe utang. Nek P jajar loro. Aja kate takon P jejer loro. Lho, Mesisan nek takon aku sing akeh. lho temen akon. Iya. Temen kon. Iya. Iki P jajar 10 apa, Det? P jejer 10. Iya. Pemuda-pemudi paling penting pacar-pacaran, pecicil-pecicilan, petakol-petakolan. Aduh. Ono petakol-petakolane barang. Lho jenenge pacaran. Iya. Ah, paling yo mek iku tok kon. Sak karepmu liya. Saiki nek K1 apa, Det? Katok. Lho. K1. Katok.
Lho kok iso katok lho? Takonono kalau nek kasiji ya katok tunggale. Oh iya. Nek kaloro Katok kolor. Oh. Ono tambahan iki kolor. Saiki nek kajejer 10 apa, Det? Jejer 10. Katok kolor kombor komprang kanggo kerja kantor kecantol kawat kewer-kewer. Aduh, Mbok, ono kewer-kewere barang sih. Ya mesti ae. Wong kono niku Ancene sembarang iku ya gak usah adu kepinteran. sembarang nek gak dipelajari gak iso, Det. Ayo sing rukun ambek kanca contone warga Kaya wong warga Garu ken kabeh. Iku rukun kabeh. Mulane gak usah benteng ceweng. Kepethuk kancane kudu sing rukun, sing kompak. Mangula lah mangula. Kate nang ndi iki? Lah iya. Lho, nyok gopo mule. Lho, iki kate nanti gembruduk iki. Kaya wong demo. Mulai pegel turu aku. Kaya wong kate demo. Oke, siap. Terima kasih. Wong urip iku meneh iku nyambut gawe. Iya, ana kepentingane meneh bek menawa nyambut gawe. Wong nyambut gawe iku gawe refreshing nonton lucu. Gawe refreshing ngene iki gawe nonton hiburan ngono lho. Iya, nek ana mulia ancene kebutuhane akeh. Contone kaya wong iki lho bendina nonton ae. Kok mesti dikon nangis ae. Wonge turu mangula ta ancene. Tapi gak apa-apa. Apa? Assalamualaikum. Danyange wot Garu muncul. Wong sugih. Oh iya. Wong sugih. Ya iki jenenge Jita. Sapa jenenge? Oh, diganti ya. Napa? Wong sugih. Sak desa iki paling sugih dhewe. Aku sembarang duwe. Sembarang duwe. Apa ae, Ji? PT. Banyak. Ndok. Nah. Gak urune kok unggas tok kene sing duwe. Jenenge wong sugih. Jenenge sugih saenakku lho. Motor Innova. Motor Innova. Duwe. Sing mbok parkir wingi Pajero ya, Ji. Pajero. Iya. Sing nang gone kono iku wingi. Nah, Avanza. Avanza. Oh iya. Glegekan. Asu. Oh. Pendoso barang kok lak duwe ya. Lho, aku saiki ora duwe pendoso. Saiki jaman maju. Zaman maju. Wong mati saiki gak usah dipikul. Lho, kok gak usah dipikul? Lho. Ono alate dhewe. Ono carane dhewe. Ono carane, ono tipe. Motor cilik langsung diremot. Tret mlawaku dhewe. Langsung duduk kuburan. Heeh. Lah terus kubure ambek sapa, Ji? Karo awakmu jenenge. Kancane kok dikokno bopo. Kon mantek kon ndi, Ji? Hah? Teko ndi? Lah wong aku jae ning pasar kota besar. Mbok percuk Mas. Nang kota besar. Nang kota besar aku jane. Kon nganti nang kota besar ya? Iya. Dasar pancene kon sugih temenan. Kok sandang penganggomu jas-jasan. Lah iki kok atik nggowo ono ngene bareng. Lah iki kenakalan remaja. Kok ono kenakalan remaja. Saiki. Nek sakniki apa? Kenalakan orang tua. Ono kenakalan orang tua barang siji. Kenakalan ya remaja sih. Iya. Aku kok Wajar percaya kene iki. ya wong sugih mlaku sak mlaku wis saenake dhewe. Saenake dhewe. Gak enek sing ngelokno gak enek. Iya percaya. Sapa wani ngelokno? Iya kon pancen disegani karo wong kampung. Gak Gak ono, pancen wong sugih kon. Lapo, Det? Anggrek diwalik. Lapo? Mang burine enak. Sing ping 3 nyonyor. Kon. Ya apa? Ora remi. Banyu. Tatoy. Melari tok iki. Melari apa? Alah kasep. Gak utang duit takon. Iya. Iya sih takon koron aku jangan utang dhuwit iki lho. Apa kon wis nebak? Sampai mambu barang. Iya Ji temenan. Aku kate butuh dhuwit. Butuh duit. Mumpung ketemu awakmu kok jare dhuwitmu akeh. Oh jelas aku mari panen. Panen apa? Lah, panen rawe. Mulane kon keroken kabeh gembul kon iki mau. Temenan Ji, aku jangan utang dhuwit nang awakmu Ji. Pira? Yo kakek 5 juta ngono lho Ji. Cukup. Yo
Nek gak ono tambahno maneh. 10 juta ngono gak apa-apa wis. 10 juta wis. 10 juta. Iya 10 juta. Cukup. Iku kanggo anakmu. Karo bojomu. Oh iya. Bapakmu. Oh iya durung bapakku. Wis 15 juta wis 15 juta tek-tek. Cukup. Ya wis 15 juta ya. Cukup. Itu cukup 15 juta. Aku ya padha ambek Ari sae. Wis 15 juta. 15 juta. 15 juta. Iya. Berarti 30. 30. Nang bank. Loh. Iso nang bank. Aku utang awakmu. Iya kan nang bank. Aku iku utang peno, Ngono lho, aku utang awakmu Ji. Kok kei tagak ngono lho. Awakmu duwe sertifikat ta kali? Ya ono, duwe. Nang bank. Iki lho. 30 juta akeh. Oleh ndi aku? Amale gadekno sertifikat iki. Kene. Utang nang awakmu Ji. Wis kene. Gampang nyaure. Gak usah utang. Oh, karepmu. Nah, masukno ya. Tak kei. Alhamdulillah. Lho yo kene lho wong soge. Wong soge gak koyo taji blater kiwer-kiwer. Siji nek biyen. Iya. Sik gurung ono, saiki wis duwe ambek kanca eling. Ambek kanca loman. Biyen gak duwe karo awakmu. Iya. Lah saiki aku sugih. Eling aku eling kontet. Iya matur suwun. Yo. Awas, Det. Iki sampean ketok ta yene. Tak ketok kon utang apa kok ge nyaur. Iya. Iya. Semua utang ya semoyo Yo, sanoke. Iya. Wis ah. Iya, matur nuwun ya Ji ya. Wong loro. Iya. Terus? Aja sampe geger. Ya terus. Nek geger wah aku ki wis perasaan kacau iki, kacau. Iki gak oleh dibuka nang gone kene gak oleh ya. Gak oleh. Oh ngenteni awakmu ngali dhisik. Aku adoh buka-buka. Oh ngono. Iya, matur suwun Ji. Matur Ya. Ya apa? Oh, ngene iki lho. Sawangane Wong ngono. taji. Luman, elek-elek taji saiki ku gendeng. Lho. Mosok gendeng ya. Apa? Apa kok lho gendeng? Sing ngelokno gendeng sapa? Lah ngomong Taji saiki wis siji. Saiki ku ganteng. wah yo ngono. Ganteng Ji. Temen ta? Orang Bandung. Kacau iki. Ngono lono gendeng. Iku ngono kaya gendruwo ngono. Taji kaya gendruwo sawangane ngono. Eh, Oh, clok. Gak aku ditutup nang kok. ngene ta wemen. Iya. Apa? Wong blater gak koyo taji. Iya. Cok kuwatir. Cok kuwatir. Tambukan. Ayo cepet. Nanti Jing. kene. Kon gak kliru ta iki. Ayo nanti dum. Utang 30 juta lah kok 2.000. Nanti dum kene lho. Didum apane? Apa duwe mek seteng ngene kok didum. Wis, masa tak tinggal noleh. Delok yu Satinah iku mah lho kok. Yakin solikin. Lha iki lho mek 2.000, Det. Eh? Mek digawe 2.000 ambek taji iki mau. Ngono kok korupsi. Aku bolokno korupsi iku lho. Yu Satinah iki mang mek 2000 ta. Lho, ku lho saksine peno lho mek 2.000. Oh wadang. Aku gak korupsi, Det aja digawe mek 2.000. Lho, karo tunggale. Lho. Dadi temen mek 2000. Iya. Wacut taji rek. Termasuk awak dhewe iki tiba dinyek. api ya botok. Iya. Termasuk awak dhewe dinyek, Det. Ya iya, Ngutang duit 30 juta kok wis digawe ngene lho. tapi gampang. Kok iso gampang? Wong darane. urip iku sapa sing gawe kapitunaning liyan, iku ana balesan. Oh, nok walate. Lah, engko ya apa carane awan dhewe iso antaji. Oh, gampang. Cok kuwatir. Ngono. Wes, gampang apa jare aku? Iya. Tanganmu lho. Ngapa? Makanan rakyat. Lho iki lho jaket diapakno. Le. Kate kok apakno kon niku? Lho. Aku nune kok iso teko-teko kerah iki. Lek sik ta. Iki mang lho. Alah. Kok iso padha menyanyine iki lho. Karo kawitane marot ndoprok ambek ndorak iki lho. Tak takonono. Tak Arek ngene iki mira ya regane. Ora kok nyang. Tak takonane. Takonono. Kang ngono nis. Lapo sih, Mbak? Dek, Mbak. Mbak ta, Mbak? Tante.
Heh, Tante jenenge tante. Gak pantes celuk Mbak. Gak pantes jeluk tante ya? Iya. Oh, jeluk Mbak e. Cak ngene lho, Cak. Iya, Dik. Lah apa, Dik? Ono apa, Dik? Tangane. Aku malah merangsang aku. Lambemu lho. Ono merangsang aku senambu. Tak ngerek sona tapi ya. Kaya krasa. Cak ngene lho, Cak. Lapo sih lapo? Aku rene ku mang. Dik, jak penok sampean mlayu-mlayu ku lho ono apa? Hmm. Iso mlayu-mlayu. Nek kene. Aku kate dirapeno mbokku, Cak. Lho. Aku mau, Cak. Lho gelem mau dirabi ku enak ta, lho. Aku gak arep wong tuwek, elek, merongos pisan. Hmm. Aku mau, Cak. Mau. Masih wonge tuwek elek merongos. Iku nek ngambunge enak guru kena pipine kena untune. Tolong kok, Cak. Dak. Gak apa-apa dirabi gelem mau mbek wong tuwek dilukas matek donyane peken. Mau, Cak, gak kolu aku, Cak. Lho kok iso gak kolu iki lho. Gak kolu. Kolu-koluno kok suwe-suwe lak. Kolu-koluno betap-betap ambek merem ngono ae lho. Lah terus sampean rene kok mlayu-mlayu Eh. ambek nangis terus apa? Ngono lho karepku. Tolong kok, Cak. Kati minggat, Cak. Heh? Dia kos-kosan aku. Oh. Wis. Nang mama nulis Aku tuh. tak melok sampean ya, Mak, Cak. Kon kate melok aku, Dik. Iya, Cak. Melok nang ndi? Mulai nang omahku. Nang omahku, Cak. Oh, mandi wong omahku wis tak dol. Aku tak melok sampean. Melok kundet. Det. Melok awakmu lho. Gak Aku nek sampean aja kentut. kentut kabehmu. Iku kundet jadi kayak kundet mencret yo iki. Kayak ngono. Oh, aja kayak ngono ta. Pinter banyol bukan tadi. Ya kokonan Aku iki dudu gak gelem. Apa maneh sampean ketok ayu. Cuma lek dhewe iso omahku gak sepiro gedhe kamare siji. Lah aku ambek bojoku nek butuh tok nek gak butuh aku nggo pawon Terus piye lho, Cak? Aku, Cak, tulungan kok. Wis. Cak. Kon tulung ngono sakno. Wis. Tulung Ngene ngono ae. sakno. Aku Mas. sakno. Iku mang ta. Iya. Ngono ah. Heeh. Nek ancene sampean temen-temen ndelek ngengeran Hmm. utawa pitulungan. Wis ngene ae. Ya apa Det? Taji. Iya. Iya. Oh iya. Oke. Tapi, Cak, Sampean tak dudungno nang omahe kanca. ndiku. Jenenge Taji. Lah, Taji. jenenge Wonge Taji. sugih gak duwe bojo. Kopi gak duwe bojo. Nggo omahe kono buruwe. Nah, Dadi kok rono enak. Enak. Iya. Iki ngaloro Alor. ngetan titik. Etan cici. Nggo pojokan omah ana tingkat tete coklat. Nah, itu. Tete coklat. Iya. Iku ya kantor polisi. Hah? Kantor polisi. kon yo kantor polisi mbok dudukno wong. Iki lho, lurus ya. Ya. Embang iki lurus, menggo rene ya. Menggo moro-moro. Tuh, iku lho nang gone kuno. Cete ireng iki lho. Oh, itu umum. Iku kerobongane lodruk bukane. Kok kadang ono sing temen tak kon yo Omah ngono. pojok. Nah, omah pojokan. Tingkat 3 cete ijo. Ono wite klopo wohe lorong glantong ya iku. Cete Ya iku ijo, omahe. cete ijo. Ya, Omahe, Cak, ya. Heeh. lah ojo lali. Koramil. Heh? Iku koramil. Gak ngono sing sampean niku polsek ora mil kok apal ya apa Kok sih? iso hafal ambek koramil barang. Riko lali sih, Cak. Lapo? Aku karo Riko bengi-bengi ku kecakup. Cile ki cakup ambek aku. Wis iki tek rono takon jenenge Taji. Taji. Didudukno wong ngono. Tapi aja lali. Ana wong wedok siji nang kene kono. Iku mono pembantune buruwe. Heeh. Wong iku ndek boro. Soge. Boro ya, Cak. Iya. Dijaluk Wong iku duda tapi ndek pembantu. Ngono. Bojone Aku tak rono, Cak. iya bojone matek wong iki. Iya, iya. Iya. Oh, tak balik ya, Cak. Iya. Iya. Kan gak ada duit. Enggak sanggup. Aku, Cak. Ngomong. Rono kok aku, Cak. Ngomong Dik. Njoko dhuwit ta? Hah? Njoko dhuwit ta? Lah apa? Lah terus Wong keroken atakno. aduh so ta. Aku sangat rono kok, Cak, Cak. Ya lek sangoni. Iya, sangat. Nah, sembarang gak koyo kunet. Iya betul. Arek enam ngono gak ono duwike, lho nek kok tuwek-tuwek ae ya. Nanti mang gandeke kok gak ono. Kon golek duit ta? Oh, padha kirene pungkasane. Ya, Ya, budal. budal. Iya, Cak.
Kok ada kepethuk maneh? Nek gak ono kendaraan melayu aku nek gak apa-apa. Masalah wis arek kok iso teko don muni nek. Ora maksamu kate ngendok. Apa abane iki? Oh. Lapo kok dilat? Ya apa rasane? Tuwek-tuwek aja pringisan peno. Kok gak ngerti susahe aku dadi embuk, Mbok. Mbok. emak, mama. Heeh. Aku kelangan anak. Aduh, Mbok. Tabane tuh tak teko iso moro teko-teko moro guyu iki lho. Kuwi matamu ah. Ya apa cak tangana elang cak. Oh. Nyilitang. Nyilitang ya. Tapi nyilitange cak Min. Pungkasane Anakku aku sing tau nglairno iku cak. dadat demuro. Tunggu kakekmu. Penojo debaden mon ngocake tapur deki mate he. Minggir. Tak jake ngocak. Abi dak ketemu, Bu. Lah kerabi teng ora ketemu he. Bede makan telok menggok aja. Ara apa ada makan telok menggok. 3 minggu lah. Nek petang minggu atret. Kon mek gak iso ngomong Madura aja ngisi-ngisi wong Madura tak bacok matamu kon. Mamula nek gak iso ngomong. Buk rek Madura. Engko rek Madura, Kak. Oh. Kuntet rek Madura juga. Madura di Maheda. Oh, mon beda. Beda apa? Beda gelen. Mun tak bisa ngocak Madura aja ngocak. Todus be orang je. Iku tak ngomong. Jok lapola Heda. Aku iki nangis, aku iki bersedih. Bersedih. Wah. Alah. Kok iso nangis ono nadai lah. Peno jadi kurang ajar tuwek-tuwek nyingitno anakku kon. Tuwek-tuwek nyingitno anakku. Kon lah jengking iku. Kok ngono wong ngomong ambek kok sisile. Lha kok jeki-jeki ngene ditawak-tawakno. Bokongku dikrowoki ya. Bokongku. Gak ngono kok iku codot aku. Lah kok ditawak-tawakno arene. Ojo maju siji, ojo maju loro. Nek wong Madura gak wedi ambek kon. Kon ketara tampang copet, kon tampang maling kon. Kon nyingkitno anakku kon. Kon kate merkosa anakku. Iki opo kawitane ngomong apa Madura iki? Aku ngrasakno medu. Repot Madura iki. Kon mek kate merkosa anakku aja macem-macem, aja diperkosa. Mboke perkosan. Lah. Lah aku dikon merkosa aku Daniel lho gendeng. Tapi gak apa perkosaan, Det. Perkosaan. Lumayan berarti sing nyingkitno anakku. Sing nyingkitno anakku kon. Kok dhisik lah, Bok. Sapa sing nyingkitno? Lho kon ternyata. Kon. Kon sing nyingkitno anakku. Nyingkitno anak peno sapa sih, Bu? Anakku ayu, lencir kaya aku. Oh. Nur, anakku Oh, Nur Mudaya. Anakmu jenenge Nur. Nur. Jenenge Nur. Peno sing nyingkitno anakku. Peno iso anakku Aduh, ndase cuwe. Nek ancene buk ndeleki anake. Samene rambute iya dawa. Arek empuk kaya bikang, kaya aku empuk. Wong weteng kaya dalba iki jare empuk. Anak Rikop. Foto kaya Saiki ku digawa muli taji. Salah digawa muli taji. Temen iki. Iya, temen. Anak peno gomo ambek taji. Nek kono dingkok-engkok anak peno. Waduh. Taji musuh bebuyutanku. Ya. Sing kaya remote AC iku. Iya. Ya musuh peno piye? Penara dhewe, Cak. Aku iki ro. Penara dhewe, Dik. Nek karo lapo ngomong nak peno. Mikir timbang kecipratan gede peno. Kate lapo. Taji! Oi.
Peno aja melo-melo cak tak ambung kadasen peno. Berarti taji sing nggawa? Iya, digawa taji anak peno mau. Mana aku digawa taji? Iya. Aduh aku biyen soro ngelairno arek iku. Lairo Iki nek wis digawa taji jelas anak peno nyek. Aduh, dia anak peno saiki. taji! Mati peno kakane tangane wong liya. Lek, Cak. Moncak ocan ring medur. Daging lo kolak nderok meleh. Mon lo bisa kok mateni taji, ojo celuk aku Ibu Okta. Mati. Mundur wong ditobruk. Sumbar kono lho. Kaya kacane ditu. Mati saiki kon. Ya, ya apa? Wis, Purung tan purung kok dibacok taji iki kok. gak urung kriwet dadi kroco. Iya. Timbangane awak dhewe nggo kene nganggur andelok. Iya, ayo rono diinceng. Ayo. bojoku nggawa prawan, pokoke nduk dalan tak dongakno kesambar bledek. Temen. Ayo baba. Mari kelak musim mudan baba. Sambar bledek. Eleng omah kon. Lho kaelek ya, padha. Tambah suwi tambah gendeng, gak nyebut, gak delok tuwekmu. Heh? Lapo? Lopo? Heh? Iki lho lapo nyenane iki lho. Bojomu lho sampe ra giwangan. Kon wong lanang kok ngene polangku lho. Aku ngene iki nek ilang ketara. Ketara piye? Oh, nanti wak tadi gak enek. Oh, nek gak enek. Oh, lha iku piye? Ketara giwangan. Tambah tuh ada tam. Kandule apa iki kandule? Jadule budidaya. Lha iki anggota asli. Sing gandul ngene ya boncengan. Berarti lek gak ngono boncengan. Boncengan. Aku tukokno lek ngono. Tukokno. Ora usah tak tukokno. Mene tak kei 12 berarti ya boncengane 12. Ketekmu yo. Endi? Ya ngene ketek. Gani. Ora resi. Wis. Ora resi. Halah, emane-mane. Berarti lek gak gawe ngene gandul Budi Wijaya Entertainment. Iku kawe. Iya. Oh, aku meneh tukokno 20. Oh, do kuwatir, meneh awakmu tak tukokno. Terus, Polo tak tukokno. terus. Aduh. Muni polo diantem e. Aduh. Sing duwe campur sari. Lah, Campur sarine apa? campur sarine Rahmat Wijaya.
bungkus. Rokoke. Rokok Ji Samsu. Kliru. Apa? Kliru. Kacau. Rokoke iku Taji Mas. Dudu kae. Iya wae. Ayo kaya lo. Kaya mana? Dudu kae. Kaya lo. Kacau. Masa rujukan oleh roklo aneh. Nggak koplo. Sing nanggap sapa? Sing nanggap sapa? Sing nanggap Polo Lasdi. Omahe kono lho, guliran lemah. Kacau. Jembek aku iku lho, Dok. Jembek dhewe. Nek sok mate kakek jembek. Loh! Loh! Guru-guru wis kok malah gedekane. Iku ngaco kok. Aku nek dapet tenan lho. Ngaco. Saiki aku ndek dhuwit. Ndek dhuwit. Lah, kok diingi jangenane gak tak kei blas. Jaluk duwite. Aku iku wayahe bayar arisan. Mangulo. Enggak. Mangulo kon iki. Wong wedok ku nyambut gawe cacek pengalaman. Aja kok njaluk. Mosok awan tangane dilumano, bedhog dilumano, asar dilumano, bengi yo mlumano. Mangko urap. Ayo aku. Balen ana mana? Sing anake lambemu. Lha piye katene? Anane aku njaluk duwit iki aku anak aku. Kon aku. Apa awakmu? Aku dudu apa-apane. Oh iya ya. Aku bengi iki bojo hilik. Piye? Kuwat ta? Gak ngako mari goweh kok. Duwit digawe bayar arisan. Kok kei tegak? Tak kei. Lah bojone sing ngayu dhewe. Gek nang mulya. Ayo ndek duwit. Gek iki kene Mas. Wis aja kate alasan ana duwit tegak nek ana duwit iku ngopo? Bosik. Tak gelene kok lho. Lho. Atuh, kari siji aja kok pedhot. Duwit. Iki kene Mas. Ngaren aku kok kei amplop. Ya iyalah. Berarti kon mari iku ya, oleh seltip ya. Ya lah. Depe nek lurah balong panggang nang ya. Pak. Pinter bojoku. Tak buka ya? Aja kok buka. Tak bukae. Iki ngono adem-adem kok buka terus salam. Dari masuk angin duit. Berarti duit gede atau marung mulai keterak angin malah jadi ciri. Iya, pinter. Gak apa-apa. Tak doain. Coba so. Oh, keterak angin temen, Jak. Apa? Mimpes. Lho, ngopo takon iki? Iki ngono dhuwit 20.000. Kok iso 20.000? Tambahno nulis sitok dadi 20.000. Aku katene bayar arisan. Ya. Ojo metu nang ndi-nang ndi. Ya. Ojo. Ojo Joko loro ngono ya. Temenan. Sayange biar metuke Joko loro. Kadek kae. Tak kei tengeran. Ya apa? Wong bojoku iku lek ngatiti ojo lho. Hei, jangan. Aku golek. Golek ana. Apa yang ngono? Tekane tenger ya. Kurang-kurang ajar ini. Kok nang ngeri kok niba-niba. Alah, karepe jange njaluk. Niba-niba salbok. Nah, Kon bisa kok tenger iki apa? pokoke lek enek bekasnya tripake cilik, itu berarti arek wedok. Lek cerita gede. Wong lanang.
dupa. Eh, aku. Terus piye jajal? Oh, Kok tengker. Kon dalem mlaku ki can awakmu dhewe. Ayo, ayo, kate piye kon? Alah. Kate liwat ndi? aha. Oh. Aku punya ide. Ide apa? Tenang saja. Sabar. Ora iso. Allah. Iso. Duh, kancil nek ngono. Nduk Budi Wijaya kok akeh kancile nek lho. Pinter Apa niki Mas Taji? Nenek tengeran ngene iki ado kok icaki. Aja icai. Ketuwen. Apa nama niki Mas Taji? Oh iya omahku. Eh? Kula jenenge ngelak panggonan. Panggonan. Iya rumah samaku ngaron. Kok golek panggonan kate diangrem be. Hah? Diangrem. Atuh. Mantanmu. Wah, muga-muga dadi mantan iki. Mirip-mirip mantan. Muga. Nek tenan adu. Kan geleki aku ane apa toh sayang. Oh, golek panggonan, wis punak panggonan, maksudmu awakmu turu karo aku to. Aja kuwatir. Soale aku mbok kene gak duwe bojo. Bojoku tas mati, Ya ta sayang. bisa berbledek. Lagi karek telung dinane, aku golek hiburan. Aku sedih, bojoku mati. Kelekmu mampu berambang. Meneng wae aku durung adus mau Mat. Mata. Ada satpam. Sayang, Iya. aku wis kadung cinta karo sampean lho sayang. Eh, Durung enak kok menit. Lah. Iku sapa? eh, Jare pembantu sampean. eh, Pembantu sampean sih. pembantu. Kok lancang. Meneng ae. Sayang. Iya sayang. Oma kembasno iku apa jenenge Oma. Aja kuwatir, meneh tak tukono omah. Omahe tawon. Aku mari sampean transfer 20 juta. Nek gawe tuku siji ki aku transfer maneng pokoke. Siji. Siji. Aja muni transfer iki enek gluduk rene ya. Sapa sih? Eh? Iki pembantu. Lah ya pembantu kok lancang. Racun. Wong atasane pembantu ae kok ya. Kok wani. Wani. Apa ngono ku? Eh. Nggih, nggih. Muni jeje, jangan. Lho ngene ta? Hah? Nyembah. Mbak, yuk. Mbak. Ngono kok wani karo juragan. Kon ngono jare wani-wani kok juragan. Oh, nggih, kula mboten mantep. Ngono wani karo juragan Nggih. Kon jare wani juragan dirabi dhewe. dirabi dhewe. Oh, mboten, kula mboten mantep. Ojo sembrono. Oh, tuku dirabi dhewe nang aku piye? Eh? Aku piye? Oh, tak dobel. Oh.
kok kurang ajar. Dadi wong kudu kurang ajar. Kudu nurut. Wes gerakan. Wes, foto. Kurang sabar. Lulu mosok ngene ditutuk. Kurang sabar ta aku? Gorong ngene kula meniki. Ada apakah kiranya di Monas? Ada air mata yang pandai berjoget. Mas, iki. Waduh, jangan gas sebelah loro iki. Aku mel kono. Aku mel kono. Mas, silakan Mas, gak melu duwe iki. Ora ajar. Mas kene. Mas Haji. Piye? Aku mel kono. Bosek. Kene yang abot, awakmu ya bot. Tak timbangi. Timbang. Bener timbang, bener timbang. Tak timbang. Kene niga. Niga kene lho. Tak krowokane. Ayo jelasno, sapa arek wedok iki? Sapa? Bosek ta. Sapa? Iki sing wedok iki sing lanang. Apa Ji? Ngomong apa Ji? Gendakamu yo? Duh, dudu. Gendakamu. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iki gendakamu. Dudu. Lah kok duduk-duduk apa? Salah, goblok karo iki. Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iki duduk ngomong. Ngomong. Ngomong Ji. Kok goblok kok ketok iki? Ngomong apa sih awakmu? Iki tak apa ya? Wong apa? Wedok, Lah iki. lanang. Lah lha iki wong wedok iki lanang. Ya bener gak awakmu mah gak ngomong ngono. Apa kon mah ngomong ngono? Iki sing wedok, iki sing lanang. Lah lah iya. Lah terus aku kok ngomong. Ngomong, Ji, ngomong. Hei. Bayalah cak kotokan nek bisa buka. Wong wedok. Wis aja alasan kon, Lho alas endi wegane alas? kaya embek kon. Kon nyingit anakku, ana bukti, ana saksi. Mbok kira kon iki ganteng, Atuh. Wes gak usah ditakoni, Mbok ya. Gak usah ditakoni patenono gak apa. Oh, tak tono mentang. Patenono gak Nek apa-apa. karo mateni iki padha karo mateni semut ireng, aja kuwatir. Lah yo patenono aku lillahi taala meneh beras teko. Patenono. Menawa sik Beras. tak urus anakku dhisik. Beras. Mengke kon. Oke, stop. Tak urus iki. Masalah aku kantem iki tak urus. Kok sampe atos kene apane? Pakalo kere, pakalo kere. Pernot dijarno tapi tambah kurang ajar kono. Apa? Susumu glantong sisih. Duk, Iya, Mbak. kon tak gedekno cilik tak gedekno, gede tak cilikno, cilik tak gedekno.
Tunggu. Tunggu. Kon dingin tenan. Kon gak nurut ambek wong tuwek kon. Kon diapakno Taji? Aku dinodai karo Mas Taji. Oh diapakno nak? Diuwek-uwek pada sepolo. Diuwek-uwek pen sepuluh. Sepolo aku. Kon kurang ajar kon. Anakku mbok uwek-uwek ping 10. Bras. Sing uwek-uweke sapa nek tak krowoki yo? Kon timbang ngrowoki anakku, nyok wekku rowokan. Mo, kegedean krowokanmu. Wah kok. Ning, mek gak iso ngatur bojomu, mek dibacok wong Madura, aja getun peno. Aku gak ngaraget tun tambah tak bancai. Bacoken gak apa-apa. Berarti bojomu iki memang temen salah. Mati gak kaya mati hop hop. Sik ta hop ta, kok sik ta. Kok lanangmu metu? Aku masih wedok kaya wong lanang. Wedok apa? Kok dhewe turu tak gelok. Turu mbegowake telale nyengunguk. Iku duduk telale. Apa? Ndok puyu. Ndok puyu kok nyengunguk. Gak tambah modot. Tanggung jawab kon tambah modot. Ojo ngis-ngisino aku kon yo. Kon ket biyen ngesir aku gak keturutan saiki ambek anakku kon. Lah kok ngesir aku awakmu tak diopo aku? Aku ku wong gendeng ta. Buktine aku ngoyo mbok dengke. Lah tak dengke kepengin ora bekakasmu ya. Terus masih romek. Wekku ya apa peno? Yo tak barno tek ditutup wetik. Ngaku kon, pemundur tapat. Tapatane saiki lho kon. Iya. Neng. Ikhlas peno bojone peno tapatene. Ikhlas. Ayo. Mek perkara padha lanange, ayo geger ambek aku kon. Jek sayang-sayangan kon. Kok ketenge iku. Gak wedi kon lanang aku wedok, Cak. Apa karene wedok? Ayo. Tanpa senjata tajam. Wani aku. Lho, apamu tak wedi? Ayo geger. Dikira aku wedi ambek penuh. Tampanono. Aji sekol. Apa? Sepurane, Cak. Kowe kok do gawe ngaco wong rumah tangga kon. Anakku dicolong, Cak. Iya. Jare peno digawa Taji. Gak. Arek iki kabeh tak peniteni. Peniteni kakekmu ngono ah. Dibunuh. Oh, aja. Ancene kabeh mang aku sing gawini. Kok iso ngono, Cak? Ya apa? Kok sebabe sing gawe? Mangkel. Iya. Riko eling. Abot mesti rak. Riko eling ngekek aku. Ayo. Ngekek aku duit 2000. Ya eling. Mangkel rasane atiku, Cak. Walah, dadi awakmu tak kei dhuwit 2000 mangkel. Terus bales budi kaya ngene iki, Mang. Ya apa carane aku bales kaya ngene iki, Mang? Aduh, ayo.